Nandi iki penake. Piye lek ngopi ae? Kuwi ndek dhuwit ah. Iki aku ono. Piro? Lek tak loro iki. Nah, iki aku ana 2000. Cuman kita jaluk mak. Pak. Wis kepas wis yo, kopi gas. Budal. Piye iki awake ra nggo helm iki? Ga usah wis. Bunda, aku rambutku mari tak gebi eman. Jadi ini wong lanang ya. Kepalane dhewe ora tau dijogo. Piye kan dadi kepala keluarga. Iya ya, ngono ae. Sebentar. A few moments later. Mak, aroma si kopi si kopi itu, kelingan diri si wis tau berlabuh, neng saiki akhirnya menjauh. Rokan sih. Jangan terus Darin. Ya Allah. Aku mau sanggup besok. Oke sih bapak tak buai neng. Wes ndak. Iya wes ndak, tapi emang ini. Kasihan jagung padi. Bibi, kita kenapa? Piye-piye, awakmu kambe arek sing tau kok wik iki. Sik lanjut ta? Ya kudu tak lanjut, Mak. Lah opo? Tapi ya keluargane mbak aku saiki mati kok peteng kabeh. Yo gara-gara mbok gara-gara aku anak wong randu iki mbok piye. Emang sapa sing ngulati podo peteng? Bapak nih ta? Yo ora, bapakne iki yo sudah. Pak. Lah terus ibu nih? Ora ibu yo penak lek aku jadi. Lah terus? Bojone. Oh ya bener antene awakmu ki anake wong randu. Lah iya tak wong randu e. Ucene randu. Cek balen roll action. Sing piye iki? Iki sing piye? Kakan piye? Roman piye? Piye-piye ceritane awakmu kambe dhe'e ngenane iki? Yo balik sik. Ya. Kok diam? Kok mang? Yo perkara. Ya sing ulate padha peteng iki sapa? Ngene iki. Ah, sapa sing ulate padha peteng? Bapakne ta? Kode peteng. Nah terus? Alah, di. Iya. Sampai aku. Tuh, liru ya. Alah, jadi awak mungkin. Iya. Iya. Ya ben. Sejati ini wong lanang, ge. Ketak lu ya. Numpak motor wae ora.